الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. Ayat ingkang kita pendet barokah iki wau tesih wonten hubunganipun kaliyan amal-amal sedekah lan utamane sedekah mulyane jariah. Sebab ayat niki diturunkan niki penghargaan khususipun kaliyan Sayyidina Abu Bakar kaliyan Sayyidina Ali Abdurrahman bin Auf lan Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Abu Bakar niku nate kagungan uang dinar cacahe 40.000 dinar. Dinar niku uang emas. Sak dinar niku bobote 4 gram luwih sithik. 4 gram selawe anggaplah 4 gram. Berarti nek 1000 gram niku berarti padha karo emas 4 kilo murni. Nek 10.000 gram berarti 40 kilo emas murni. Nek 40.000 gram niki diterangkan Batir Sawi. Berarti kagungan uang emas cacahe sak kintal 3 kilo emas. Iku dijariahno sedekahno kabeh sing 10.000 disedekahno nalika awan rina. Sing 10.000 dijariahno bengi. Sing 10.000 dijariahno secara rahasia. Sing 10.000 dijariahno secara terang-terangan nek awake dituduhke wong akeh ben padha ketarik ben keberkah atine. Iku Sayyidina Abu Bakar. Lah sing Sayyidina Ali mun terangno terangke bolak-balik sahabat sekawan iku sing Sayyidina Ali iku melarat takasikuh
tapi sabar tetap zuhud. Sehingga Sayyidina Utsman sugih blegedung tapi nggih zuhud. Sayyidina Umar rada sugih, Sayyidina Abu Bakar nggih rada sugih wae tapi ya kandhane sedekah sedaya. Sayyidina Ali nate gadungan emas, duit emas 4 dinar, duit 4 empletil niku. 4 empletil niku disedekahno sing sak dinar sedekahno pas awal. Sing sak dinar disedekahno bengi, sing sak dinar disedekahno terang-terangan karo kula wae wong kene nyak enak wong akeh ngeten iki mbek ditiru muklis wis sing sak dinar disedekahno diam-diam karo mlaku wis lemut dirungo ngeten. Dadi kadar keikhlasan wong niku benten-benten nenten sing nek ora diingeti wong niku ora marem kurang ikhlas. Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar itu diingeti wong lagi ngeti wong ora ngaruh. Kok dilem niku Pak Atur kene iki gak ada nilai tambahannya. Wong dilem wong iki ora bakti, ya ora metu ditek, ora mangan ya lesu, ora ngombe ya ora. Sampeyan tak lem terus gak mangan betah kan, Bro. Tak lem terus juas sampeyan ngapian. Dadi duite jadi dilem itu tidak ada nilai tambahannya sama sekali. Mulane ya dilem kok terus seneng ya rugi kok balik dene kebedaan. Aku jos ya iki iblis ra kroso. Semono kok dipaido ya tidak ada nilai ruginya sampai tak ora berjanji wae. Ora ana dalil ketok. Kan gak rugi dhuwitmu ora karo. Nek mangan ya kroso padha wae. Artinya dilem dipaido padha-padha coba nih. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali niku lumane kliwat. Lumane dadi awake dhewe ra kudu niku. Dadi lomo niku basa Jawa, basa Indonesiane dermawan, basa Arab karom. Karom niku ora haram lho, karom mek haram manane beda. Basa karom niku lomo sing banget. Manane bahasa Arab lomo niku sapa, sapayun. Dadi lomo niku akhlak. Lomo niku budi pekerti, lomo niku karakter sifat wong. Jadi ora perbuatan, lomo niku watak, ora perbuatan. Wong nek duwe akhlak lomo, mbok wonge ora pas sedekah lan tetep tak aran diarani wong lomo, mergo memang akhlake wonge lomo. Misalnya sampean pas turu, gondrong misalnya, pokoknya kan biasanya nek mulai lomo. Pas turu lah tetep diarani wong lomo. Jadi lomo niku akhlak, sifat, karakter basa saiki. Watak atine wong dudu perbuatan. Jadi masih ya wonge ora enek lha kenal ambek ae sifat wong sing brempeh loman kuwi wis ora kenal ambek pati ya Pak wong sing tapi wong gak ngenteni bos loman nyakno. Jadi kondisi ora ngamal karena akhlake nempel tetep ketok. Semono uga akhlak nek akhlak elek akhlak batil. Iku wonge mbok nyahno malah wong iki ketoke wae pamer biasane metikir nang kok gak gondrong iki. Biasane rokoke kaya model keresok dadak nek wong dinyahno pamer kuwi. Dadi masih kondisi ngamal nek wong akhlake wis dicap akhlake batil. Ya ora ketok tetep ketok batil. Lho nek hadis niku lomo iku cedhak karo Gusti Allah, cedhak karo manungsa, cedhak karo malaikat, cedhak karo swarga, adoh saka neraka. Kajawana mawon. Lah nek wong medhit iku adoh saka Gusti Allah. Adoh saka manungsa, adoh saka malaikat, adoh saka swarga, cedhak saka neraka medhit. Iki khusus kanggo penghargaan Sayyidina Ali tapi umum kanggo kita sedaya. Tidak maknane dia dene diterangke. Alladzina utawi wong akeh yunfiquna kang padha nafaqahake sapa alladzina amwalahu ing bondo-bondone alladzina bilaili kelawan ing dalem wektu bengi wanahari lan kelawan ing dalem wektu rino utawa awan. Jadi kalau terang-terang pas sodako udah berngaji
bosok diakon lah piye dakon nglakai ayate ora sedo katam ngono ya ayate pas iki ya kere zakas kok sedekah lah iya isone berkah ya diulas ngene iki ben sak katame ya dilangkai kuwi model piye kaya ngaji colong-colongan yo Siron kelawan rahasia, jadi persis tak terang bahwa alani atanan kelawan nek dosa biyen ngedeng, boten nang iki sapa maneh. Ngedeng ku terang-terangan. Wong sing hobi ora mung seneng hobine sedekah. Awan nang cerek kuwi kate nyakno, padha golole traktir ning warung, itu dia nyakno. As betul apa gak serot agar duit nangis bisa itu genjer raiseh pokoknya nyamuk ini seneng Gusti Allah. Wong sing lebine aweh ya bunyi betul wong ya weh di samping saudara siri beda dingerteni wong ya saudara nyata oleh nyata lan terang-terangan. Ana wong iki aweh dadi contoh awake nyata niku ngedeng. Wong sing sifate ngomong iku falahum mongko iku deket duwe wong ajruhum utawi ganjarane wong enda rabbihim ing dalem ngersane pangerane wong pangerane aladina. Jadi wong sing duwe sifat ngono iku ganjarane gak iso dinalar, ganjarane sing ukur Gusti Allah. Fadilane sing ukur Gusti Allah wong gak berharap ganjaran kok. Sing ngurusi Gusti Allah. Ping pira ganjarane ping 1000 mbok ping 10000 karep Gusti Allah. Kok wis disertai Gusti Allah dimanapun. Terus itu anugerah sing ora ngruwung itu. Wala khaufun iki anugerah sing luar biasa sing sering kita jumpai teng ayat saderenge. Wala khaufun lan ora ana rasa wedi iku maujud alaihim ngalahake ing atase aladina. Wala hum lan ora ana kaya aladina iku yahzanuna padha susah-susah kabeh. Atine ora duwe rasa wedi, ora duwe rasa susah, awake dhewe gak sadar bahwa anugerah sing paling gedhe iku ilange rasa susah, ilange rasa wedi ning ati. Apa nek sing paling apik timbang ora enak. Dadi nikmat anugerah sing terbesar iku hilangnya rasa wedi, rasa kuwatir, lan rasa susah nang ati. Apa sing luwih apik timbang kuwi? Goleki ra enak. Nek cangkem pengen apa? Pengen dibojo. Ben ayem jane. Anom dibojo kandanane di Imam Maroko paling suwe seminggu. Nah, kira-kira bar temu kandak seminggu iki ora nek wong dokas. Bojo rame-rame iki di mantuku. Ora minggu ya wis ora patek ngono ora dipenging karo rame. Kowe genep selatan jek turu wae bisa pitik bentong nang blutang pitik yaene cek ngorok kae. Nang kalian ora diablok kan. Sapa-sapa tau ngenani jajal nek kira-kira disayang orang tua suwe-suwene sing paling sayang diperhatekna seminggu dulu balik. Kurang-kurang masih lagi turu. Lagi turu. Saya tahu kan nanti saya sama hamok ini saya kalau kabeh. Wis rong minggu wis rame ra diloroi. Engko wis genep selapan ketemu rame ra diloroi. Maratuane rame dhewe malah bentrok pitik bentrok kucing anak kita ya beludakan saisa berarti kelontangan. Ya tetap khaufun alaihim to ternyata. Jadi diberiake ora susah ora wedi. Ora bakal wong yang ora iso takwa, ora iman lan takwa. Tetep disusah wedi. Aku sing do korupsi kuwi wedi kere, dimlarat. Duit padahal uki-uki ya. Akhirnya padha ngrincung nang penjara. Sing maling-maling kuwi duit akeh wedi diantemi wong iki cekel wong. Jadi rawan anugerah sing luwih apik, luwih gedhe saka Gusti Allah kejaba ilange rasa was, rasa wedi, rasa susah nang ati. Tapi nek turu ae kan ben ngantuk, mripate turu nikmat e. Pondok kuasane Gusti Allah wa min ayati manamukum billaili wan nahar. Setengah tahun bodoh ayat Gusti Allah iku
turu awan turu bengi ku ya tandha kuasane Gusti Allah. Lah kok bojo piye lah kula ora sik iso melek sik enek blonjo ora wedi ya. Kok nek ati pangan gak apa wedi. Ilange rasa wedi iku nikmat. Dadi nikmat ora dhuwit sing magro-magro sing omah magro-magro kok. Ilange rasa nikmat, ilange rasa susah, rasa kuwatir, rasa wedi niku sing paling dhuwur anugerah ning donya iki. Kok sing mae tinggal telu ayo susah pening dase. Kok sing teke loro telu ayo susah kan. Didit 1 juta, 1 miliar ora wani mangan sate. Oke nek pas butuh nek pas ada sing traktir lah. Tapi wani mangan aku. Ketoke sambil bareng lah kan gede-gede nang jero ora wedi masuk main. Ora wedi asam urat apa mangane bendane kajakan tok mangane wak. Dadi ilange rasa wedi, ilange rasa kuwatir niku anugerah sing paling gedhe. Ora duit sing akeh, ora mobil sing kinclong, ora sing anugerah sing gedhe iku ilange rasa kuwatir lan wedi. Supaya nek kubur piye nek pedhok bukan nakir, apa wedi nek bukan nakir. Bukan nakir ya makhluk Gusti Allah. Gak wedi gak wedi. Sebenarnya kiamat dia nang masa apa masa makhluk Gusti Allah. Aku seneng mbek kanjeng Nabi, seneng mbek para ulama. Lah aku ora pinter lah aku seneng mbek kiai kae, mbek ulama kae misale. Malah menak aku nek takoki reno-reno. Aku ditakoki reno-reno ka jubet aku malah kok tak kaya aku wis ra ono aku goblok ngene kok aku tekoki ngono. Mumet aku. Tapi aku seneng mbek kok kae lho. Misale kiai tak tahu iki aku seneng lho. Misale wong ndek-ndek kiai yo. Aku seneng mbek kok kae. Aku rasa kok reno-reno. Ora kono mlo goblok udah aku mbek seneng ambek wong apik tok kae lho. Lah terus takoki wong yo, wis seneng mbek kowe tenan ora. Iya ya seneng. Kadang kalau jengkelno tapi seneng asline ngono. Ya wis nek ngono saiki kumpulno mbek kowe nek ono ya mana tak ngumpul launa sim bi imamihim. Nah masa itu kabeh wong diundang sesuai pemimpinnya. Nah kene dae pemimpin ditolak lah kan pengarepe aku. Saya diundang yo rombongane Mas Muridi. Kene di teluk seo ketok se. Dan rombonganmu ki perlu ki melok kadang kala tak lantisan lah ki melok ngaji ngono. Ngaji ngantuk-ngantuk lah melok. Oh iya nek ngejak pamane ngaku-ngaku melok tapi wong nang kene kerek-kerok tapi melok ya warak ngono ganti wedi wong nek mane kuat niku la khaufun alaihim wa la hum yahzanun iki tandane wong dadi wali iki ora dirasa wedi mergo nek ana yo disebutne ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun do ngerti yo wali Gusti Allah itu ora dirasa wedi, ora dirasa susah. Betul. Alladzina yaquluna riba. Niki ayat tentang hukum. Nah, terangke dhisik. Jadi Al-Qur'an niku ana ayat hukum, ana ayat khobar. Sing ayat hukum niku ana diperang patang warna. Siji rubuhul ibadat, seprapat tentang nerangno ibadah. Ya ana salat, ana puasa, ana zakat, sing sunah ya sedekah, salat sunah ya liyane. Jenenge rubuhul ibadah. Nomor 2 rubuhul muamalat. Seprapat hukum tentang muamalah itu bahasa Arab, bahasa Jawa ini hubungan kerja, relasi kerja, muamalah bahasa Arab. Jadi tentang yang begawi. Sing nomor rubuhul munakahat. Jadi kita katakan rubuhul munakahat itu tentang seprapat tentang bisa disingkat NTR, nikah, talak, rujuk niku seprapat hukum. Sing nomor 4 rubuhul jinayah, tentang
hukuman melainkan oke. Ada kitabul jinayat, ada kitabul muamalah, ada kitabul saum, kitabul ibadah, ada kae. Nah, oke niku rangkuman intisarine Quran lan hadis sing dirangkum ambek ulama-ulama mbiyen mergo mesakno mbek wong-wong budi saiki. Mergo wong budi saiki nek ora dirangkumno, ora sing iso ndres niku ulama-ulama dhisik sing iso matlaah hadis ayat kanthi lengkap niku ulama-ulama dhisik. Bocah-bocah saiki ora padha jigos nek ora diragalekno kitab ulama mbiyen. Dadi sing dipikirno wong sak burine sing sakniki niki Mbah Imam Syafi'i ngarang kitab Al-Um, ngarang kitab Risalah, Imam Malik ngarang kitab Muwatta. Ngoten niku intisari rangkuman saka hukum-hukum sing ana ing Quran lan hadis. Dirangkum dadi buku bahasa saiki dadi buku pintar. Wis dadi kitab sing jletreh, wong saiki jek ra iso maca meneh. Ambek ulama Jawa dibuatkanlah buku pintar neh, rangkuman neh ana pasolatan nek ngarang Mbah Asnawi Kudus. Ana terjemah Ba'in Nawawiyah nek ngarang Mbah Istri Mustafa. Istri Mustafa niku bapake Gusmus niku. Istri Mustafa niku bapake Gusmus jenenge Bisri bin Sutopo, tak terangno bolak-balik niku. Bin Mustafa terus duwe anak ya jenenge Mustafa meleh, Mustafa Gusmus saniki niki. Dirangkum meleh sangka sayang mbek wong-wong sing umat mburi-mburi niki ben iso mudeng ayat Quran. Dadi fikih niku ora kok aliran dhewe boten ya. Perasan intisari saka Quran lan hadis sing dirangkum ulama-ulama mbiyen supados gampangake wong-wong mburi niki. Lah ayat niki nerangno tentang riba. Riba niku basa Arab, basa Jawane nek apa anane punjul luweh. Niki tentang Rubu'ul Muamalat, sebagian dari kitab tentang muamalat. Muamalat niku basa Arab basa Jawane hubungan perdagangan, relasi kerja. Lah riba niku kagone wong sing hubungane tentang finansial. Jadi muamalah niku ana sing bidang luput niku ya modal permodalan finansial. Ana sing tangan tuwa, ana sing dor tinuku. Riba niku maknane punjul prakteke ngene umpamane. Nek cah bodho niku sing nama tenar niku sing diku contoh iku Zaid bin Umar atau Bakar. Zaid Umar utang nang Bakar. Umar aku peper kami duit ya piro Zaid. 4 juta wae. Sing Umar sing di duit kok nyaratno. Nek manut kapan nek bayar saulan kas insyaallah ya tak wei. Tapi kok bayar kudu wei 10% lho ya, wae 100. Ngono iku jenenge riba. Hukum iki haram hukumnya dipangan dosa. Riba niku terang hadis sebagian mawon tentang hinane riba. Iki salah satu hadis terakhir teng kasir sawiyan la'anallahu akila riba, Gusti Allah nglaknati wong kang mangan bondo riba. Wa muwakkiluhu wa katibuhu wa syahiduhu kulluhum fil la'nati sawa'un. Wong sing ngatur, wong sing diwakili sing ngelola, wong sing nyatet, wong sing nyekseni dadi saksine, kulluhum fil la'nah, padha tok laknat padha wae. Terus ana hadis tunggal meleh. Dadi kan iki tentang hukum melarat supleno ben rada jelek. Ana hadis annahu ra'a lailatal Isra'i rajulan yasbahu fi nahri min damin. Rasulullah
nalika Isra pirsa ana wong sing nglangi neng bengawan darah yulqamu al-hijarah diwantemi watu kok dhuwur sirahe wakola kanjeng Nabi nuli takon neng malaikat Jibril mahadha ya Jibril ya apa Jibril kok ngediri simen wong kok nglangi neng lautan darah lautan nanah sakati watu sirahe kok dhuwur Jibril jawab hadza mithlu akilir riba niku gambarane tiyang sing mangan riba kanjeng Nabi. Nah, kalau mau contoh tunggal dadi wong utangi sing duit utangnya tapi muni engko nek balekno sak wulan kok kudu kowe iki 100 lho ya. Haram. Aku ora planane dadi sing ngono yo aku ora ngarani sapa nerangno hukum secara prinsip secara pokok. Beda meneh nek ora muni. Nah, Umar ngutangi Zaid kan wenangnya kok apa? Soalan kas mar kayu bae tenan insyaallah bapakne. Lah ora muni dekne begitu nyaur dilungi terus ditambahi 1 juta. Misalnya 10 juta tambah 1 juta. Nah, iki apa iki kok tambah iki? Mas gak apa-apa. Aku seneng matur nuwunku. Nek ngono iku nek wong gak muni ora haram. Contohnya hadis Kanjeng Nabi diceritakno pernah nate utang mendo bani sahabat. Mendone kuru. Terus wayah balik Kanjeng Nabi ijoli mendo kodhi lemu. Lho Kanjeng Nabi kula riyen utang jenengan mendone alit iki Kanjeng Nabi. Dek jenengan ijoli kagem ngeten. Terus Kanjeng Nabi jawab kanthi hadis inna ahsanakum ahsanukum qadaan sing luwih apik di antara kalian semua itu wong sing nek nyaur utang carane apik bungane sing ngutangi ngoten niku. Dadi ora sing ngutangi sing nyaratno. Ora utang sing nyaratno tapi wonge cuma-cumane. Lah wis papane kapan nek wonge muni dosa. Nek ora muni awake ora wae ngoten niku. Ora dosa, iku sing prinsip singkat mawon. Lah upamane saiki nek ora ngoten mboten saged wae Kyai. Kang mboten ngarep situ gusi ra oleh kang tenan ra iso mabuk tenan upamane ngono nek ra ngalih ngono. Nang dibayani lho. Misale utang nang omahan kan yo ngil, mergo utang iku sopane bayarnya itu kalau betul saiki barang ranyau sing akeh kalah-kalane. Kakek bodoh ngajak tukaran ngono iku mulai belajar sing utang barang iki. Bayar belajar kan bayarnya mati kudu rono. Motor kudu tetek bengek lah. Kakek nama-nama. Lah upamane harus ora ana cara liya kudu utange ngono kabeh nampang lagi bungane itu piye. Oke wae cara. Kok nek balekno wis gak iso ngindar kok pepet banget kok. Nek bayari niate bungane iki niate sedekah. Kono niate sedekah. Tapi ngangel lho. Waduh pergelu ya batine. Wah, ora kelok tenan utang bungane makek gulu. Wis papane terjadi ngono ora iso ngindar lagi nek nek utang ora iso utang nek bungane. Niatono sedekah. Ora solusine ngoten. Pas bayar kita niat sedekah. Dilungno. Ya, dene kono anggap bunga ya ben sing duwe kene nyane sedekah untuk meleburkan dosa kepepet. Itu carane ngoten. Lah dene sing tintangi kok nggo mabuk ya pas nyaur marine wapi. Bukan kendane beras sak. Misale. Ya kan Zaid tak balekno duwike iki karo aku dhek mang paniku tune wapi. Kulo tampa iki berasku sak-sak. Nek kan ngene barang ora apa-apa. Niki walut dawuh Kanjeng Nabi, inna ahsanakum ahsanukum qadaan. Sing luwih apik di antara kalian ku nek nyaur utang carane sing apik. Nek umpamane diutangi ana 10-20 juta kok wis nawe dilewer dadi tukar tak nyauri apa enake iki yo apik-apik wae tapi yo gak di perasaan gak matur nuwun ngene iku kudune sing utang ora diuneni duwe perasaan sithik tulung tampa ya iki tandha matur nuwunku ngoten. Nah, di mana piye?
alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakabbathu syaitanu minal mas alladzina utawi wong-wong akeh yaquluna kang padha mangan coba alladzina mangan kok gunakno mergo kenapa disebut nganggo mangan nang kene mergo manfaatno duwe manfaatno bodho sing akeh ku mangan iku mangan diku sandangan sampe mawon ngombe sampe mawon kuwi riba wong sing senengane mangan riba iki kanggo ngombe duwe ora sing kira utang sing utange iki hukume kanggo wong sing rente iki dari kata rente ora rinten dikira rente lakune rentenir kanggo wong sing duwe iki wong sing senengane mangan bondo riba bondo kunjungan bondo anakan ikulah yakumuna ora padha tangi sapa aladina tangi saka kubur sampe nang maksar nek tangi wong sing senengane nang donya mangan bae iku illa kama yakumu kejaba kaya tangine illa kama yakumul ladzi kejaba kaya tangine wong ya takobatu kang njokake utawa jengkangake iki yang makna sing penting paham hu ing ladzi sapa syaitan minal masi sebab saking edan edan kena gendeng kena sing penting paham dadi wong gendeng iki mlakukan gembayangan terus kaya disuruh setan dicekak-cekakno kleangan gembayangan ngene tiba kangine wong penting ngono lho bengang mendem kesurupan mlaku gembayangan rebo kangine bentung laku lan mendem wae jadi kena ditengeri nek wong kuwi digencok ben akhirat berarti tukang mangan riba. Kenapa kok iso ngono nek tangi kok gloyoran kaya wong edan lalika utawi mengkono ya takobatu syaiton nalmas bianahum iku bianahum sebab setuhune aladina iku kalu padha ucap padha nganggep sapa aladina nganggepe innamal bai'u ing temen setuhune dal tinuku jual beli iku mihlur riba pod sepadane riba dadi wong-wong sing biasa ngelola mangan riba iku duwe prinsip biyen saiki lah yo riba ya padha mek jual beli ya apa bedane wong kula kangkung misale 500 jual 2000 wong kula gabah 5000 jual 7000 kan padha ae padha golek untung rugine to dadi dianggap riba itu dianggap padha mek jual beli padha golek untunge padha karo tokoan kuwi ya padha mek jual beli oleh padha wae tokoan golek jual beli golek untung rugi 1000 ben oleh 1.000 1 juta ben oleh 1 juta dadi di prinsip ngono innamal bai'u mithlur riba padahal ahlan wis ngaramake sapa Allah Gusti Allah al bai'a dol tinuku jual beli wa haramalan ngaramake sapa Allah riba riba jelas bedane to jual beli itu tuku rakyatan batine dikelah tuku dol tinuku bawang tuku wedhus nek tuku 1 juta dilarang kayu 2 juta sing tuku gelem sing duwe oleh pas tuku murah sing tuku gelem sing duwe ya oleh kok dipadakno mbek riba padha ae jual beli golek untung padha golek untunge kok arek-arek iki padha golek untung-untungan misale ngoten wong duwe prinsip kenapa kok sumber tangi bentoyokan kaya wong edan mergo wonge nang donya kuwi mau duwe prinsip barang sing haram itu dianggap halal dianggap haram barang haram apa riba itu dianggap halal boleh saja
jual beli sing karuan halal dianggap haram. Padahal Gusti Allah wis tegas wis ngalalake jual beli bebas, jual beli itu bebas. Yang penting menurut aturan, ora ngapusi. Mergo jual beli sing menurut aturan itu at-tajirus sadduqul aminu ma'an nabiyina wasiddiqina syuhada. Nek hadis Kanjeng Nabi, pedagang juragan sing temen jujur kena dipercaya iku sampeyan kena dikumpulke kalian para nabi, para syuhada, para sholihin. Dene wong sing ngapusi ya riba padha wae. Sumpah iki mau pitikku wis dinyang 100 padahal ora wong kenyang. Sumpah nek kula mang 100 padahal nek kula 50 riba niku kunjung. Ngapusi kita. Paman mongko kae sapa nek wong iku jak teko ing man apa mau anjen pitutur. Sapa wong sing oleh pitutur. Dadi ngeten iki keterangannya teniki nuturi nggo nasihati nang wong-wong jenengan nggih kula nggo sing wis tau krungu ya dinasihati wong sing kena dinasihati sing ora kena kira-kira nek dinasihati mawak-mawak ya wis ben wis ora teke misale aku ora teke sisku kok kleru lah ora benerno malah miso-miso ya lu meneng ae nurut ayat Quran falakir inna fa'atil dzikra tuturana elingna dulurmu neng kan catatan inna fa'atil dzikra nek ditutur peringatanmu iku bermanfaat. Lah nek ra manfaat ora karuan kleru tapi nek boleh elingna mencak-mencak miso-miso wong telah kelakuane ra lumrah ya wis diben ae. Misale godrong sedengane gue misale contoh ngono ki awake dhewe kan iso ngukur nek kanca bedina nek dituturi nek sing nuturi aku misalnya manut. Utawa nek sing nuturi aluri iku malah mencak-mencak. Wong kan iso nurut jawab bedina. Ten iku aja dituturi nek kira tuturi ngajak tukaran ngajak gelut ya ora usah. Dadi ngelingno niku nek inna fa'atil dzikra. Nek nasihate iku kira-kira bermanfaat. Lah iki tentang ditutur itu. Sapa wonge sing wis krungu keterangan tentang kehalalane dol tinuku lan keharamane riba. Mergo wis teko pitutur ja'au mau'izatun min rabbi saka pangerane wong, pangeran kulo nggih pitutur lewat Kanjeng Nabi rupa ayat lan hadis. Terus ditulane teng para sahabat nang para tabi'in nang para ulama terus nganti saiki tekan ulama saiki. Kula ora wacane indah-indahe ulama dadi-dadi lah tak tuturno jenengan. Dene iki padha-padha netepi wajib. Sapa sing krungu pitutur pantaha mongko nuri leren nek ngelola riba, leren nek nyerek-erek, leren nek totokan. Walau wae kudu keduwe wong ma utawi barang-barang salah kang wis kliwat kang wis dhisik apa ma monggo hukume piye nek gelem leren yen mangan riba terus selawase piye wong pengen tobat iki ayo kowe sing wis dipangan ora ape ditokno nek udel-udel ususe kan ora iso pala masalah dadi perbuatan sing wis kliwat iku hukume kaya nalika urung ngerti setelah ngerti terus nurut ngono iku nek gelem kaya ngono pala masalah wa amruhu tawi urusane wong, pengapurane wong iku ilawae maring Gusti Allah. Nek tobaté tenanan urusane ya di ngapura Gusti Allah. Nek kok capok wis dituturi etok-etok mari iso apa wae lah. Tuturi aja main, aja mendem, aja wedok, aja riba, aja ngani. Wis tau mari dadal balik lawan lan kae sapa wae wong iku ada balik sapa wong. Paula ka mongko tae mengkono-mengkono wong iku ashabun nari wong kang duweni neraka. Wong ora balik lakoni meneh. Riba ngelola rente meneh. Mabuk meneh. Terus main totoan meneh, tujatu meneh. Jadi
tobat lombok, tobat sambel, wah wis udah lana esok tapi njuk sambel kacang, njuk sambel lasin, nah itu tobat lombok kita etok mulai etok besok ketemu ya jalan nih ngoten niku piye orang baleni ngono nek Paula ashabun nar Paula mongko ta kono man ada iku ashabun nar wong kang duweni neraka penghuni neraka utawi wong piha ing dalam neraka iku khaliduna padha langgeng kabeh bakalan neraka selawase lan iki butuh diterangke ben ora wong dinerakake selawase ora terangno iki wong sing mlebu neraka selawas-lawase niku wong kafir. Sak matine pokoke matine kafir. Lah nek iki wong umpamane jek ora kafir. Tapi balik ngeloni main nanti mati iki. Ngono iku nang neraka selawase ora. Catatane wong mau ora halallahu bai'a wa harrama riba. Orang ngalalno barang sing haram, orang haramno barang sing halal. Misale bulet iki tau ora kok ngajangi kok kondang balik mabune maine kan. Wis jan pengaruh kancane, mane cek kawin misale kok mane nek nang kene pamane kok mulih nang blalo wis mane keri neh umpamane. Terus keblegong mabuk meneh. Utawa Belum dua rek-rek neng, katanya wis semua. Aku rek-rek baterai itu, saya untuk satu saya jajal sah. Mamane ngono piye? Nek wonge nglakoni iku ora nganggep iku dosa, nganggep iku halal, iku hukumnya padha karo kafir. Murtad hukume. Wong zina, wonge nganggep zina iku halal, najan sik salat lah. Iku hukumnya padha karo murtad. Itu syaratnya. Lah nek wong ora kuat lempet tapi sik tetep susah. Gitu yo aku iki wis ubah yai, kula ngaji, kok iso bodho neh piye ya Allah Gusti, kok iso ngombe peceren neh kok iso melok arek-arek piye to yo nek nang atine terus sik ngono. Ngono ku berarti sik ngakoni nek iki dosa. Niku cara gedhiki malaikat lah ora selawase, ora polidu. Kau cek yakin nek itu dosa ya. Aku yang ngakoni iki dosa tapi aku di bodho aku kan malaikat. Bodho apa wong kowe dhewe tukang bodho ngono. Misale ngono. Jadi misale timbek-timbek malaikat lah ora polidu. Sing polidu niku wong kafir. Najan dene salat iki tapi nganggep perkara dosa ora dosa niku padha karo wong kafir. Nganggep erek-erek ora dosa, nganggep premi ora dosa, nganggep Babu ora dosa, niku padha karo murtad, padha karo kafir. Kowe piye kok itu nek arep mati. Insyaallah nek wis biasa cuma nang kene ora ngelak, mangke barang haram dan halal mboten. Nah, umpamane pengen tobat. Kula ngayat sore nek tapi kita nyandak tak cuplekno mawon. Bar menang iki bae totoan. Riba berbadi oke. Totoan berbadi 1 juta menang 100 juta. Ngono iku piye? Nek ayat sing kan kalau ayat sesuai nek pengen tobat salakum ru'usu amwalikum, pengen tobat tenanan cukupen modal tok. Misalnya kayak riba nganai mau modal biyen 10 juta. Mbok bunga-bungane terus nganti dadi 1 M. Cukup sing 10 juta tok. Liyane piye? Liyane nek menang main yo balekno nek sing kalah-kalah mau balekno nek. Misalnya bantah wong kon balekno sing kalah-kalah. Lah aku ora kenal misalnya nek main kadang ora kenal barang mung main. Aku kan ora ngerti, lho. Sing ngerti kan sing tahu kan lho. Sing akeh kan sing kenal-kenal, ora kenal melu main sak majelis iki melok kitab bandingi. Jit asli iki ya ora kenal. Sing akeh kan kenal. Misale wong bantah ora kenal piye nek balekno, mbok mana ora kenal wong. Modale 10 juta menang 100 juta. Pekne 10, sisane kon balekno nek sing kalah-kalah. Lah nek ora kenal piye? Ya sepuh wae jalan keluar solusi.
Solusine ngene wae wong fakir miskin mergo apa wong fakir miskin itu kepepet banget mangan barang haram wae oleh ayatin yang surat Al-Maidah juz 6 ayat 3 niku ayate Jawa Assalamualaikum sak banjure tak cuplekno ayate pamane turra fi masmasotin wairon tajanifin li ismin sapa wong sing terpaksa itu roh darurat banget fi masmasotin dalam kondisi kepepet wah wairon tajanifin li ismin ora sengaja untuk dosa niku oleh bala ismail oleh marang barang haram dadi nek dinangan main sing akeh ora ngajari wong main-main nerangno nek pengen tobat utawa bandar enten pengen tobat engko ning ayat isore sok ngarep falakum ru'usu amwalikum jubun rasul malaikat modale tok jubun menang-nangane sujakono nang wong fakir miskin. Mergo fakir miskin iku oleh mangan barang sing ora halal nek terdesak ngoten. Nek kenal mbek wong ya balekno nek sing kalah-kalah itu. Jak tobat nek ora kelebet. Dadi awake dhewe tobat ngoten. Iku carane tobat. Ning ayat sok-sok bon dibacusno manane sih. Yang hakullah riba wa yurbis shadaqat. Jadi memperkuat keterangan sing sering tak aturake. Gusti Allah niku jamin ora ana wong sing mlarat bangkrut keserakat mergo sedekah. Bola-balik kala-kala ayat jenenge sedekah ae. Lah iki gandengan ambek ayat riba iki ben dibedakno. Ora ana sejarahe wong keleleran perkara kakehan jariyah iku ora ana. Sing akeh keleleran akhire iki mergo ngapusi, mergo main, mergo mabuk, mergo nganaki. Iku jane fakta nyata. Tanggane setat kaji iku dung setan iki mungke manake bathi ukih akhire dung setan. Ayat ini memperkuat keterangan itu. Yang aku bakal lebur wilangi ya benar. Sapa Allah ariba ing bondo riba nek ditafsiri nang jalane yang kusu yung kisuhu wa yuhibu barokah ngurangi lan ngilangi barokah. Dadi enteke ora barokah. Nek cara matematika cara logika yang ora masuk akal kok iso malah lebur iki piye wong anak iso tambah-tambah kok lebur cara otak tapi donya niki ra kena diutak-atik otak donya iki sing ngatur sing tukang cat lombok sing tukang gula di gedang dane padha nang andine sijine gedang kluthuk sijine gedang lojo kok sitoke kecok nek isine akeh iki kene ngiseni piye ora masuk akal Pak. Mulane aja otak itu otak atik takdir Gusti Allah. Di dalam yang aku bakal lebur sama Allah Gusti Allah riba sedekah ing riba. Bae rubi lan rubi niku makna asline gula mentak utawa nambah-nambah gedhekno. Mulane cilik niku wong tuane robi gula mentak anake gedhekno anake. Ini maksudnya nambahi bayur bila nambahi sapa Allah as-shadaqati ing pira-pira sedekah niku cok akal ya ora masuk akal wong dilongi di sedekah napa jere ditambah tapi hakikate coba angen-angen wong sing padha sedekah kudu jatuh miskin keleleran apa tambah barokah yang patek dhewe nek kiwa tengene awake dhewe sing awake dhewe sik menangi iki lho wong sing mau mbledheduk akhire mlarat keserakat keleleran iku wong basa sedekah ora tau aku ngono kondisi dijan sedekah ora kok mlarat ketahan sedekah kudu ora tau ngono sing akeh yang berpikir iku maksiat zina sabda kanjeng Nabi al-zina yurisul faqra zina iku bakal dadekake kere iku luwih-luwihan kuwi kere jadi wong ngerti zina mesti kere mesti ya jawe kanjeng Nabi kula percaya jadi kan percaya ngono ora percaya ya kudu percaya bae nek ngaji ora percaya
ngasine utang tok tapi wallahu ta'ala Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah kula kafarin ing dalem saben-saben wong kang kafir piye kafir ngalalno barang riba nganggep riba ora apa-apa saiki nenek bang yo dianggap wis budaya nek pengen plong ya nek nyawa lumayan lah sudah kok menak-menak anak ya kan bapaknya nek Bisri almarhum Rawa ya kan Mbak Bisri Mustafa kakak Mbak Bos itu lucu ngaling lucu aku ana santri takut santri awam Mbak itu hukumnya berikut ya Mbak wis takut se aku itu duit kan dia yang di duitmu lagi wacana sana kok Bank Indonesia kok saiki ora rene no saham lah dadi kalah ya lah saiki ora bene ra kon lah mamane awake dhewe anu ya nganggo hukum sing jelas ya pokoke nek bayane aja takok memang dadi blok Allah la yuhibbu kafarin asim innal ladzina ta'amanu wong akeh nerangke hukum tentang terus nerang tentang wong iman amanu kanggo iman kepala dina iman ini tak terang bolak-balik atine percaya nek Gusti Allah dadi lumane ora nang kene tok nang kene yo iman engko nang blalo yo iman nang sawah yo iman nang omah yo iman nang pasar yo iman rumangsa nek diawasi Gusti Allah ora iman tok tapi ya wa amil lan padha nglakoni sapa aladina sholihati ing pira-pira kebagusan amal lakone apik iman lakone ya apik ora iman tok lek iman gak salah tekan salah ya salah kuwi tetapi iman ya iman la nek ra poso ulane wis poso pamane ngono ya mau bimungin iman nek lambe tok atine gak iman niku iman lan amale saleh wa qamulan padha nju menengake sapa wong di salat iki bahasane nek Quran saenake aqamu ora yafalu ora nglakoni dadi nju menengake maksude piye nju menengake iku ya tapi syarat rukune ya rukune ya waktune ya aurate ditutupi ora megasakan biasa ganda ya gampang sak isone nek ora iso tapi terus yo wae sing iso Bapak lan jenengan sapa wong salat ing salat wa atahu lan padha bayar nekani sapa wong zakat ing zakat iki beda sak Quran enek kalimah wa atahu iki nek atahu teliti karo eneke patang gono iki motone ora wa atu nek jeneng speaker iku meh kabeh maca wa atu zakat Waktu niku bikin fi'il cara wong ilmu nahwu fi'il amar nek iki wa atawu niki fi'il mati sak Quran kalimah wa atawu niki ana apa siji niki tengah Baqarah niki kedua nang surah Baroah wa Taubat juz 10 kaintaku aqamu sholata wa atawu zakata niku ronggon kedua nang kono ketika yang surat Baroah ya surat Taubat kang dintarane 5-6 ayat enek padha niku. Loro telu nang surat Taubat 10. Sing nomor 4 nang surah Al-Anbiya, surah Al-Hajj, Al-Anbiya. Niku sing ora nek wong lanang ya ora. Alladzina amanu wa hajaru sabillahi wa aqamu sholata wa atu zakata. Niku nang surat Al-Hajj. Jadi nang maca ora atus. Dengan aku lanang. Jadi wong maca nang iki bladrahe kok kabeh. Sing akeh diwaca wa atus kabeh iku pituk maknane. Bil mati bil amal. Alati padha dadi aladina kabeh. Wes senengane contoh dilengno ya mama-mama. Ya padakir inna fa'ati dzikra. Dilengno nek dilengno. Wis ora nek dilengno mencah-mencah ya wis ben. Dilengno sing gelem-gelem bae. Santri yang mau-mauan iki digelengno sing manut iki seneng. Gelem-gelem sing manut iki ya kan tak ono manut iki seneng. Ya ono mencah-mencah gak berbelasa wis mata dhewe ya. Terus no wa
swarga nek kono la khaufun lan ora ana rasa wedi nang kono ora ana rasa wedi iku maujud alaihi ing atase aladina walau ana ta'aladina iku yazanuna padha susah kabeh nang swarga enek wong rasa susah ora enek wong rasa kesel ora ana wong pilek nang swarga ora ana toilet ora ana peceren ora ana sing ora ana pipis nang swarga niku la yamassuhum fiha nasabun ora kang kuwi rasa kesel cok pegel ora kuwi enake seneng tok dari jajak dadi walau biasa ora ndi rasa susah mangan iku nek nang kene sate enake paling akeh 20 sunduk entek lho sate iki 20 sunduk entek lho tau nek sate iki ora Mbak Gondrong kan ngono to kok ya wah paling traktir ae aku api ae kok kaya genah sate aku malah traktir ae ayah dia sate pikir kamu apa mateng wong enake kan 20 sunduk paling akeh gule paling sak mangkon nek swarga satu sunduk iki enak terus berarti blenger ora kudu ngene ora duwe asam urat lan darah tinggi saya akeh saya enak nek duwe wahan iki terluke iki koyo wahan ku biyen ora malaikat halal rizqna min qabl ya awal-awal tu siji yo iki aku ya sing dunya dhisik jajal sik jajal rupane kaya kelon coba wah enak kalau dicuki neh sesuk kaya kuwi neh sak cicipi neh umat neh matur neh halal dirusi kena mingko lho iki kaya sing iki kae kok gedange ya kaya gedang nang dunya kae jajal sik to jajal lho enak saya akeh saya enak ora diblenger ora dingengek jadi mangan dadi keringetnya kaya mutiara amune wangi iku walahum yahzanun pun begitu kita kasih itu saya berikan manfaat bismillahirrahmanirrahim Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim masyaallah la yasbiqul khaira illallah bismillahirrahmanirrahim masyaallah la yasbiqul su'a illallah bismillahirrahmanirrahim masyaallah ma kana min ni'matin wa minallah bismillahirrahmanirrahim la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim Allahumma ya da'imal fadl bariyah ya basital yatin al-'atiyah ya sahibal muhaddisan ya salli ala sayyidina Muhammadin khairil warasati ya wakrana ya dal'ula fi hadhil asiyah Allahumma amartana fi du'a wa wa'atana fi ijabah wa ta'ana kama amartana Tutajib lana kama wa'atana innaka la tukhliful mi'ad Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Qadir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dal Jalal ya Akram ya Wali ya Syakur ya Aziz ya Jabbar ya Wahab ya Qahar ya Latif ya Karim ya Alim ya Alim ya Allah halal ya Quran ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tad'ana fi maqamina hadza fi baitina hadza fi majlisina hadza dhanban illa wafarta wa la hamman illa farajta wa la taynan illa qadaita wa la maridan illa saqaita wa la dhallan illa hadaita wa la ayyuban illa satarta wa la hajatan hiya laka ridwan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaita ya Allah Allahumma inna hadzal majlis mubarakan manadiyatan ya Allah wa ja'al hadhihi fi hadzal majlis mimman yastahiqu rahmataka wa maghfiratika ya Allah Allahumma inna hadzal majlis wasilatan lina li barakatika wa maghfiratika wa rahmatika ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ya muyassirul asir ya malikul asiril alika yassir yassir lana kull asir fa inna taysirul asir alika yassir ya rabbal alamin Allahumma yassir lana ya Allah fi tahqiqi hadzal bina wa ja'al hadzal bina'an wa hadzal mubarakan manfiyatan wa nafi'an wa irfatna dunia wa ukhra Allahumma akriman akrama al-Qur'an wa ahli ma'ana hana al-Qur'an Allahumma anzal al-Qur'an muslimin wa adilla syirka wal musyrikin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun
Assalamualaikum warahmatullahi